Rupane apa? Oh. Kecut. Kecut ini iki. Dolan nang Joko, nang ana jero aku. Apa re ora? Tak jaluke maneh. Ora. Wong ini lembangan ini wong ini mirip kan gane ini. Oh, wah dan ada bakal beras ya. Iya. Ini iso anggar kulino. Cun. Cak. Yo obor sisan ora iki. Ora iki obor. Yo obore iki. Eh tenang ae. Cepat dilihat sedani. Oh, duduk beda. Oh, sini.
gaji kuke nang kono. Siapa? Siapa ini? Wis dhewe ontek. Wis jiko kene, jiko kene. Kang Mas, sake. Wah, kae. Sing enak, seger ngono. Nah, ora kabeh. Kabeh. Bapakne nyoboi boboso. Boboso kaki. Ana nyoboi terus boboso. Asik panen iki. Oh ya. Karena kekangan lagi piye eh oh ya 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 tak balane sih sekolah ora ora dosing sekeran ono Kang Mas ora do bosok-bosok. Kayak kuwangi ayo. Ya mau ini seger ya. Seger. Terus bengi kok jam sih. Ini jalan sego wayu tombo masuk angin. Karo ngalo ben ora kena mah. Berapa antet? Wayu wajan wadang bolso dipangan dhek kowe sadus to nang kono kebarengan nanti oh iya iya aja lali menyane mau ke tiba nama kalau mau iya iya wis gawa aja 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 iki kok jago cinta ini gini ya biar nanti langsung deh apa ya ini
tak pilihan ini lanas. Eh? Ujarane. Kumnya. Oh, madang kalau petani. Ya.
kabinan lurusi. Ini cek. Arek. Tersedia mergane iki anane jari iki padha aja selamat to kanane sing ayo padha ora yo Ya, pas ke karung musik ke kak, pas kendangnya kok. Jadi kendangnya dan rock. Anak nih ini penting. Nek kembang aku doyan iki nek iki ra doyan. Ya saya dulu tak bolake. Langsung kembali. Kalau nembang ke
gede, tapi gede golek dhewe abot kan abot tak tadi wis padang urut wis wis tenane Pak Paulion yo iki kan sudah Pak ya urang iki yo tengok apa